Wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Liridha'illahi ta'ala wa li syafaati rasuli wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam thumma ila ruhi al-bani wa ikhwanina al mursalin wa ashabiqilin wa alwilin wa jami' syuyukhina mu'alimina wa silsilati ulumina khusun ila sayyibiyata ta'lif al-imam Abdillah bin Alam al-Haddad wa walida imat farid musan wa umi musta'ina jadiman fa'ibah sunni wa misma' jadiman wa husuli wa furi wa syuyukhihim wa ahli silsilat ulumihim biniyati anna Allah yaj'aluna min ahli al-inayah wa riayah wal hifdhi wa qiyamah sekundariyah wa ja'alana min ahli ilmin nafi' wa anna Allah yassiru umurana wa yahijana wa yarhamu walidina wa yaghfiru dhunubana wa dhunubahum ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallim. Amma ba'd. Faqala al-musannif rahimahullahu taala nafa'ana bihi wa ulumi wa matana bi madadi amin. Nah niki halaman 12 nggih. Wa qala ajaban liman yatlubu dunya wa huwa min tahsiliha ala wahmin wa minal intifa bima hasalahu minha ala syakin wa min targiya wal khuruj minha ala yaqinin. Beliau niki mengatakan nggih ajaban. Maksudnya aku ini terheran-heran nggih. Maksudnya beliau niki terheran-heran pada seseorang yang yatlubud dunya, yang mencari dunia. Nah, yang napa lek tirose tenganu kan dunia niku layak tiru indallahi janaha ba'udatin nggih, tidak lebih berharga dari sayape nyamuk intine ngoten. Maksudnya ya gak ono regane, lek indallah lah ngoten nggih. Lek indah kita kan ya berharga ngoten lho nggih. Indallah niku gak ono regane nggih. Tapi beliau niku terheran-heran bagi orang yang hanya sibuk mencari dunia walam yang tur ilaiha nggih. Wa huwa fi tahsiliha ala wahmin. Sedangkan dia nggih dalam hal menghasilkan napa dunia niku ala wahmin nggih, berdasarkan waham ataupun prasangka. Ngoten. Beliau niki napa orang tersebut nggih yang mencari dunia saja niku golek dunia niku hanya sekedar prasangka, bisa jadi sukses, bisa jadi tidak nggih. Kayak tiang napa nggih tiang bisnis sing urusane bisnis tok lho nggih, tapi niki gak ono akhirate nggih. Tiange mek sibuk bisnis tok nggih. Bisnis itu kan saged ae untung, saged rugi. Lek anu lak ngoten nggih, bisa untung, bisa rugi nggih. Kita menghasilkan keuntungan niku nggih wahem lek cara anu. Belum jelas nggih, sesuatu yang belum pasti ngoten. Lek sing sampean sing dadi pekerja mungkin nggih enak-enake jare bose kok nggarap ngene ya wis digarap nggih. Engko saulan entuk gaji. Tapi bose kan ya golek konsumen nggih, golek napa jenenge supplier ya golek kerjasama nggih. Ngirim barang rono nggih. Lek sampean mungkin ndak mikir dunia terlalu nemen mungkin ya. Tapi contoh semisal bose ngoten lah nggih. Niku pikirane iso ae entek damel golek pelanggan nggih. Iklan napa meneh nggih, liyan-liyane nggih. Kalau ada orang semacam niku cuma hanya mencari keuntungan saja nggih, kerjasama ambek wong mriko nggih. Niku kan nggih mungkin diterima, mungkin tidak oleh orang tersebut. Ngoten lho nggih. Kontrake niku saged ae diteken, iso ae enggak. Ngoten nggih. Tapi lek sibuke ngoyo ngoten kan hanya wahmin nggih. Menghasilkan dunia niku hanya prasangka saja nggih. Kemudian juga wa minal intifa bima hassalahu minha ala syakin. Kalau orang sudah mendapatkan dunia, terus dia niku mau memanfaatkan dunia tersebut nggih. Apa yang dia hasilkan mau dia manfaatkan, niku juga masih ragu-ragu. Maksudnya ragu-ragu niku bisa jadi dia manfaatkan, bisa tidak. Napa niku?
Lah nggih, wonten napa sampean tanglet? Wonten napa? Lho? Oh. Nggih, nggih, nggih. Sami-sami matur suwun. Waalaikumsalam. Pun kersane mriku sik. Lah, orang ini kan mencari manfaat ataupun manfaat apa yang dihasilkan niku masih ragu-ragu, mboten jelas apakah bisa dia manfaatkan atau tidak. Nah, soalnya tirose rezeki niku kan mayanfa, nggih. Rezeki niku kan apa yang kita manfaatkan. Lek sampean bisa menghasilkan 1 bulan niku 100 juta, niku yang kita manfaatkan belum tentu 100 juta. Yang kita manfaatkan paling-paling cuma damel urip nggih, mungkin gawe dolen nggih. Mentok-mentok lek levelnya kayak kita-kita kan nggih paling-paling dolen ya gak sampai semisal sak mentok-mentoke nggih, paling 10 juta misalkan nggih. Semisal lek saulan menghasilkan 100 juta, kecuali sampean gawe budal dolen nang pundi ya. Semisal lo ya niku. Sisae kan paling disimpan nggih. Ketika disimpan ini belum tentu manfaat untuk kita ke depannya. Bisa jadi orang niki kan mati, bisa jadi lho nggih. Lek mati, harta yang dihasilkan tadi kan nggih damel warisan gawe wong liya ngoten. Lek tiyang mboten mati, bisa jadi juga hartae beralih ke orang lain nggih. Semisal nggih wonten tiyang wau menghasilkan 100 juta sing 10 juta gawe uripe, kemudian 90 juta digawe investasi. Ternyata investasinya gagal. Berarti kan sing 90 juta sing digoleki ente-entean wau nggih gak ono gunane, ngoten lah. Tirose beliau kan ngoten maksudnya nggih. Beliau niku terheran-heran hanya kepada orang yang hanya sibuk dunia saja nggih. Sedangkan harta yang dihasilkan niku masih iso menghasilkan apa enggak niku nggih hanya prasangka, ngoten lah intine nggih. Kemudian setelah menghasilkan manfaatnya pun juga menyangka juga manfaat untuk dirinya, ngoten lho nggih. Nggih banyak kan orang semacam niku wis duwe akeh nggih omahe tas dadi moro gak ono. Nggih. Ken jare wong liya ngeten jarene wong liya, niki nyepakno anake ngoten misalkan. Ngenakno bojone nggih. Nggih mungkin ya mungkin enggak kan ngoten nggih. Nah, tapi dari sisi anu kan nggih dia ngumpulno dhuwit harta akeh gede pisan wis gak dinggeni nggih. Gak di openi nggih. Ngopenine ndek kuburan pisan nggih. Atau lintuwe ngoten nggih. Atau ndek berita niku ana nggih, wonge bangun wonge anu ternyata di sekolahno ambek anake moro disita ya anue nggih. Lho dari sisi niku ngoten lho nggih. Dari sisi hanya menggunakan harta saja golek dunia tok nggih, mboten golek akhirat ngoten nggih. Nah, sedangkan wamin tarkia nggih, orang yang mencari dunia saja wau niku dari meninggalkan dunia, keluar dari dunia niku bener-bener yakin. Maksudnya siapapun dari kita kan pasti yakin mati. Nggih. Baik kita niki sing sibuke dunia tok ataupun dunia akhirat atau akhirat tok misalkan nggih. Atau akhirat dunia nggih. Niku pasti yakin pasti mati. Ngoten. Entah sampean yakin matine umur piro nggih. Umur pinten-pinten pokok yakin mati nggih, meskipun berharap umur dawa nggih, tapi yakin mati ngoten lho nggih. Nah, lek meng golek donya tok wau ngoten lho nggih. Gak digawe salat nggih, gak digawe poso, gak digawe ngaji, gak digawe napa kelebihan hartae mboten dikekno gawe wong liya nggih, entah keluargae entah orang lain misalkan nggih. Kan nggih pada akhirnya nggih gak iso nikmati sedanten ngoten. Sebanyak apapun nggih. Sampeyan tingali tiyang sing korupsi MM-an niku nggih, hartae yo napa jenenge ditimbun ndek rekeninge ngoten lho nggih. Paling-paling kan dikekno anake, dimanfaatno kabeh nggih gak kira. Nggih. Paling gawe tuku pesawat mek gawe napa duwe-duwean nggih. Sing biyen niku korupsi pinten 271 ya. Anake cilik dikono pesawat nggih. Kan nggih gawe duwe-duwean tok nggih. Arek cilik mosok iso gawe pesawat. Numpake yo enggak. Nggih. Paling numpak ya ambek bapake, ambek ibuke.
Nah, sebanyak apapun harta lek digoleki mboten golek akhirat nggih pada akhirnya kan nggih gak bermanfaat. Apalagi kita yakin mati pasti. Ngoten. Harta mboten kira digawa mati. Saman lebono kuburan ya gak saged manfaat. Ngoten. Ya, nyoba sampean goleki wong mati, sampean kei emas ndek irunge ya gak kira dijopo. Ngoten lho nggih. Lewenge jopo berarti kurang mati, ngoten tok. Lah tadi intine tirose musonef niku beliau kok terheran-heran ana wong sing kok kober mek golek donya tok ninggal salat ngoten lho nggih. Kok donya tok kok gak poso ngoten lho nggih. Donya tok kok gak gelem bayar zakat. Sak lintu-lintuwe wis. Nah, dadi nggih dadi wong nggih ya golek donya nggih golek akhirat intine ngoten. Donyae niku nggih digawe manfaat akhirat. Pokok mun sampai lali akhirat. Tirose sapa winginane nggih jarene Buya niku jare Buya tapi nggih napa kongkon donga entuk kerja tapi sing sik iso ngaji nggih tirose ya ngoten nah. Dadi Mas yo sik saged kerja ya sik iso ngaji. Lek iso ngaji niku kan hubungane ibadahe intine ngoten lho nggih. Ibadahe niku saged genah. Tapi balik malih lho nggih, lek sampean gadah kepentingan ibadah niku mun ngenteni ngaji tutuke nggih. Lek wonten masalah nggih tanggleton nang wong sing semerap, ngoten nggih. Semisal wonten masalah salat nggih, aku salat mang imame ngene, ngoten lho nggih, semisal nggih. Niku salate imame terus apa ndak nggih. Wau kula salat jenazah, imame dadak kok rukuk, ngoten lho nggih. Lah kula kate melok rukuk ya gak enak misalkan nggih. Tapi kula tetep manut, salate sah apa ndak misalkan. Misalkan lho ngene iki. Terus kita mboten semerap nggih. Semisal gak ero nggih takon ngoten lho nggih. Mboten perlu ngenteni oh saiki sik bab salat Jumat durung salat jenazah sik 3 wulan maneh wis tak enteni ngoten misalkan. Ya mboten perlu nggih. Wonten anuan nggih langsung niku yang kita pertanyakan atau kita goleki ilmune. Kayak sing kula elingno bala-balik misalkan maca Fatihah nggih, kan kathah nggih tiyang ndek njaba maca Fatihah kadang nggih sak macae, ngoten lho nggih. Padahal seharusnya kewajiban mereka niku lek ngrasa Fatihah mboten genah ya kudu belajar. Lek ngrasa nggih. Lek gak ngrasa terus takon nang kanca Fatihahmu kurang genah ya kudu belajar juga. Kewajibane ngoten. Mboten perlu ngenteni ndek masjid nggih lek Ramadan ana tahsin ngenteni Ramadan nggih mboten. Ya pada saat dia bisa belajar nggih budal belajar. Teng sinten ae ngoten lho nggih. Isin budal nang masjid nggih belajar nang napa dulure sing lebih tuwa misalkan nggih. Isin nang dulure lebih tuwa wis golek sing wado mesisan nggih. Ndek kono ana guru Quran nggih sing iso ngulangi wis pura-pura napa ngopi nambah koncoe metu mulai-mulai iso maca Fatihah nggih. Niku kan gak golek donya tok ngeten iki, ngoten lho nggih. Nggih donya digolek, nggih akhirat nggih digolek, ngoten nggih. Nggih kaya sampean donya kan nggih mados-mados nggih, semisal napa nggih. Kaya napa? Tiyang sing kerjane gawe krepek nggih. Mungkin pertama nggih takon-takon kan. Ngoten lho nggih. Karena gak duwe ilmune dia tanglet. Lek goreng krepek ya apa nggih. Mungkin modale pira, minyake butuh sak pira, wajane butuh gede sak pira nggih. Nek gak takok sakniki takok nang YouTube nggih misalkan yang golek kan padha ae niku golek informasi, golek ilmu ngoten lho nggih. Nah, lho donya mawon kita golek ilmune, akhirat nggih kuduwe golek ilmune. Karena kepentingannya mendesak, sing mendesak. Lek sing mboten mendesak mboten wajib sampean takon. Contoh sing mboten mendesak sampean dereng budal umroh, dereng budal haji ya pada dasarnya belum wajib belajar. Ngoten. Cuma lek menghadiri majelis ilmu teng pundi mawon nggih, pokok majelis ilmu sing genah tapi lho nggih. Nggih niku wonten pahala iki ambek jelas. Nggih, teko tok wonten, nggih ngrungokno wonten, nggih sak nulise nggih ana, sak nyatete nggih ana nggih. Sampeyan delok kitabe ngeten nggih, nggih ana fadilahe. Ngoten.
Wis pokok niku musonef niku terheran-heran orang yang hanya sibuk mencari dunia padahal yakin kematian akan mendatanginya tapi dia tidak mau mencari akhirat. Beliau juga mengatakan wa qala man ta'awada naqdal gharaim naqdal azaim hila baina wa bainal ghanaim. Teng kitab sijine niki gharaim man ta'awadal gharaim hila baina wa bainal ghanaim. Nah, lek teng mriki siapa orang yang membiasakan nggih, membiasakan naqdul azaim, dia merusak kemantepan nggih, merusak niat, merusak sesuatu yang sudah pasti nggih. Merusak nggih dalam arti berarti dia niki melakukan pelanggaran, ngoten lho nggih. Dia niki melakukan pelanggaran atau melakukan dosa. Siapa yang membiasakan diri untuk melakukan dosa, maka hila baina wa bainal ghanaim, maka akan dihalangi antara dirinya dan antara ghanimah, antara nopo anugerah yang besar nggih, anugerah merasakan enake ibadah, ngoten. Enake nggih enak ibadah. Nah, lek senengane maksiat mawon, ngoten lho nggih. Lek senengane niku membiasakan maksiat niku kelezatan ibadah akan bisa hilang. Intine ngoten nggih. Sebaliknya nggih ngoten, lek kita membiasakan untuk ngrasakno, ngoten lah nggih, berusaha paling enggak nggih berusaha nggih. Lek kate ngrasakno sak ngrasakno niku nggih belum tentu sedanten kita langsung saged nggih. Sampeyan salat moro ngrasa enak kan nggih belum tentu. Nggih. Sapa meneh salat tarawih ngeten nggih, sampeyan kepengin ndang mari nggih. Wis mending salat dhewe ndek omah nggih. 20, 5 menit mari misalkan. Gak kira tapi nggih. 5 menit kate koyo nopo sampean. Wadhdallin amin ya gak iso. Wis gak iso niku sampean. Maca Fatihah panjang pendeke ilangke. Lek ilang berarti salate ndak sah cara anuan ngoten jelas pisan. Imame cepet meskipun kan jarene aku itu maknina, makmume sampean delok sing ndek Mojokerto niku ya. Imame sik ngene, makmume langsung srut ngene. Wis jelas makmume enggak sah ngoten lho. Nah, dadi nggih aja dibener-benerno ngoten lho nggih. Lek 10 menit mungkin ae, lek 10 menit koyoke lho nggih. Tarawih tok tapi. Nah, lek 10 menit nggih, kemungkinan lho ya. 10 menit berarti sak menit mari nggih. Nggih ya, sak menit 2 rakaat. Iku gak usah sholawat, gak usah nopo. Meh maca Fatihah tok, rukuk gak usah wiritan nggih. Iktidal ya wis iktidal pokok tumaknina sak teruse niku lek dibayangke mungkin ae, ngoten lho nggih. Mungkin ae. Tapi lek 7 menit sak witire nggih. Niku wangel mbayangno kita. Apa meneh makmume tiang tuwek ya, tiang tuwek gerakane lambat. Mending lek wong koyo ngoten niku wis mending salat 2 rakaat wis gak usah tarawih. Atau melok wong MD ngono ya, petang rakaat ya. Kan mending kasarane. Cuma ya gak oleh 4 rakaat salam, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Ngoten. Padha 7 menite nggih. Ya. Guys niku, pokok wonten tiang niku biasakno maksiat nggih, niku akan merasakan lezatnya ibadah nggih rada angel. Ngoten nggih. Nggih kaya wau nggih. Kaya sedekah barang, kaya mbayar zakat misalkan nggih. Kita ngrasakno enake mbayar zakat nggih belum tentu ngrasakno nggih. Paling-paling kita ngomong kewajiban nggih. Kudu nggih. Tapi ngrasakno ndek ati niku lho. Niku kan yang lebih dianuaken ngoten lho. Dadi kepin ngrasakno enake salat nggih, dikurangi maksiate ngoten. Ambek berusaha konsentrasi teng salate ngoten. Wa qala idza ta'atka nafsuka ila syahwa fa iyyaka an taqula ujibuha fi hadhihi wa ufarrighul qalba min mutalabatiha. Fa innaka in ajabtaha ilaiha ta'atka ila a'dhama minha. Beliau mengatakan nggih, kalau dirimu nggih, nafsumu niki mengajak untuk mengikuti hawa nafsu nggih, mengikuti syahwat, mengikuti keinginan ngoten.
Maka fa iyyaka antakula, janganlah nggih, jauhilah iyyaka niku jauhilah nggih. Janganlah intine nggih. Janganlah engkau menjawabnya. Jangan engkau penuhi intine ngoten. Lek nafsune kita nggih koyo Ramadan ngeten nggih, sampean niku dijak untuk mangan akeh nggih. Asline boto mek sak piring. Sak piring niku wis wareg nggih, wareg biasa. Tapi karena sak piring niki ndek pinggire sik wonten iwak daging ya, nggih nono ngene nggih. Sehingga syahwate diikuti nggih, dipangan kabeh nggih. Misalkan ngoten. Terus kita iyakan, ngoten lho nggih. Nah, terus kita beralasan ngeten, wa ufarighul qalbi min mutalabatiha nggih. Nanti aku akan mengosokkan hati untuk golek syahwat. Maksudnya engko aku tak gak golek syahwat iku engko ae, ngoten lho nggih. Saiki syahwate tak ikuti, tapi engken gak tak ikuti nggih. Ngomongin ngoten, tapi wau syahwate diikuti. Fa innaka idza ajabta. Lek sampean ikuti syahwat sing tadi, niku pasti terus beliau akan mengajak ke syahwat keinginan yang lebih besar lagi. Ngoten. Nah, lek awale mangan rong piring nggih, meneh ya saged ae telung piring meskipun sampean azme nggih napa niate mangan mek saiki rong piring meneh sak piring. Ngoten lho nggih. Soale meneh ana malih, ngoten lho nggih. Lek diikuti, ngoten lho nggih. Tau napa nggih? Sing sampean biasane napa biasae? Lek tahlilan ana rokok sak gelas dikesak kabeh apa ndak nggih misalkan. Semisal ngoten. Kan kepinginan niku nggih. Keinginan kan nggih. Kok lek tak jupuk kabeh yo gak tuku maneh aku. Lumayan rodok menghemat pengeluaran. Kan keinginan nggih. Lek diikuti, ben-ben lek tahlilan ana ngoten maneh nggih. Gak usah ngenteni kate mule. Sik awal niku wis di kesak siji, loro, mungkin ana kesempatan njupuk malih. Sak teruse ngoten lho nggih. Meskipun kita beralasan wis saiki tok, ngoten lho nggih. Ben sik ngikuti malih. Niki tirose beliau lho ya. Lek syahwat diikuti kan napa di kemudian hari atau di kemudian kesempatan niku juga akan dilakukan lagi. Meskipun kita beranggapan wis mari sepisan ae, ngoten lho nggih. Dadi nggih gak usah dicedheki tirose ngoten. Bukan dilarang lho nggih. Lek syahwat niku mubah nggih monggo-monggo mawon, ngoten lho. Apa meneh sing halal nggih. Apa meneh semisan syahwat niku nggih menuju ataupun menyebabkan apa wajib misalkan nggih. Nggih mboten masalah, ngoten lho nggih. Niki syahwat-syahwat sing berlebihan atau yang bisa melanggar syariat. Ngoten. Nggih napa mawon nggih, napa sampean bayangno dhewe ya, syahwat napa sing kira-kira melanggar syariat. Nggih. Sing paling gampang nggih, nggodha bojone wong misalkan nggih. Nah, nggih, pompong ketemu wong wedok ayu nggih, meskipun bojone wong liya, terus sampean gudha-gudha sampean omongi sampean anu nggih. Nah, terus wis ndek kene tok engko ae, engko ndek omah ketemu bojoku. Engko ndek omah nggih ketemu bojoe ya beda perlakuan nggih. Ketemu wong wedok ayu ngomongnya halus ndek omah, bojoe rada ketus misalkan nggih. Moro diterusno kan, meneh ketemu maneh yo dienakno malih nang wong liya niku. Nggih aja lek ngoten. Lek sampean wis ngrasa ngoten, jangan diteruskan. Ngoten. Waqala beliau juga mengatakan la yablughul abdu haqiqatal iman hatta yajida fi muamalatil haq ma yajidu ahlus syahwa fi syahawatihim minal ladzah wal halawah. Beliau meniku mengatakan nggih, seorang hamba niku akan mencapai puncak keimanan nggih, hakiki keimanan nggih, ketika dia niku bisa merasakan nggih, kelezatan intine nggih.
dia niki ketika muamalah dengan Allah atau beribadah kepada Allah, dia akan menemukan kelezatan sebagaimana ahlu syahwat niki menemukan kelezatan ketika melakukan syahwatnya. Ngoten. Maksudnya seorang hamba niku gak patut lek ngomong aku iman temenan misalkan nggih, sempurna imanku, nemen nggih. Ngaku lho nggih misalkan nggih. Nah, tapi penggaweane lek napa? Lek salat nggih gak khusyuk, ngoten niku. Lek nggih wau nggih sing wau lho nggih. Salat niku gak ngrasa enak, ngoten lho nggih. Ketika dia zikir nggih gak ngrasa enak, ngrasoi biasa semisal. Nggih. Orang niku bisa dikatakan mencapai hakikinya keimanan, ngoten. Ketika dia melakukan ibadah kepada Allah nggih, zikir semisal nggih, nyebut lafaz Allah ngoten misalkan nggih. Niku akan merasa lezat seperti ketika wonten tiang niku kepingin semongko, ana semongko ndek ngarepe terus dipangan nggih. Kan sing enak nopo? Sanes lambene tok, tapi atine, ngoten lho nggih. Atau sing bergelut dengan syahwat niku semisal tiang ngrungokno lagu nggih. Lek kula nggih lek lagu napa niku sing wong barat sing gawe swara buwanter nggih napa sopra ta apa niku ya. Kan wonten sing suarane melengking anu nggih. Kudu gawe alat musik nih lho ya. Kuwi gawe swara. Beethoven ta apa iku ya. Wis pokoke sing gawe swara ngoten niku ya. Niku lek dirungokno nggih pada dasare lek wong gak seneng nggih, ya gak seneng. Nggih. Atau sampean ngrungokno napa? Lague arek punk ngoten ya atau arek rock ngoten niku ya. Lek sampean pas gak seneng ya krasae bising, gak nikmat. Di ati sampean gak nikmat. Tapi ndek anue wong liya nggih, sing seneng. Masih bising ngoten, ya dianggap nikmat. Atine seneng. Ngoten lho nggih. Nah, berarti kan orang sing kaya ngoten seneng nang keinginan wau, ngerasa lezat ketika mendengarkan apa yang dia sukai, ngerasa enak ketika atine nggih. Atine pikirane niku ngerasa enak ketika dia bisa makan sesuatu yang dia sukai, nggih. Atine ngerasa enak ketika dia niki menyentuh sesuatu yang dia senangi, ngoten. Ngoten kan, nggih, ahli syahwat. Lek tiang niku napa? Kepingin mencapai hakikinya keimanan niku lek muamalah kali Allah nggih kuduwe ngrasakno kaya ngoten lho maksudnya. Dadi pas ngucap lafaz Allah misalkan niku ngrasa enak nggih. Kayak sinten nggih kula wonten critoe Habib sinten kula supe tapi sing lek salat niku cepet-cepetan nggih. Karena tirose lek salat niku ngrasa lezat sing nemen. Karena ngrasa lezat sing nemen niku biasa lek kesuwen sampai ikhtilam napa jenenge junub ngoten lho nggih. Nggih gak nglakoni ambek bojoe padahal ngoten lho nggih. Karena salate ngrasa enak ngoten lho nggih. Nggih sampean sing wis duwe bojo ngoten lah ya. Sing wis tau nglakoni ya. Kaya ana sing gorong nglakoni ya wis sing duwe bojo. Sing wis tau nglakoni lak ero enake ngoten intine nggih. Pas enak kan metu, intine lak ngoten nggih. Metu manine ngoten lho nggih. Saking napa kan saking enake mungkin. Nek dari sisi anu kan ngoten nggih. Saking enake dadi metu ngoten. Nah, tapi kita kan syahwat nang wong ngoten lho ya. Nah, lek sing jare kula supe mehan Habib sinten ngoten. Niku salate dipercepat karena lek kesuwen lezate krasa nemen ngoten lho nggih. Sampai kudu adus wajib. Ngoten. Saking enake. Nek kita lagi salat suwe ya gak ngono-ngono pancet ae. Berarti lek kita ngomong aku iki wis hakul yakin imanku lho, gak pantes sampean ngomong ngoten lho nggih. Sing pantes ngomong ngoten nggih tiyang sing orang yang memang keimanannya sudah jelas-jelas tinggi ngoten nggih. Atau nggih sampean tidak gampang membenarkan lek wonten tiyang niku ngaku aku imane dhuwur, tapi lek wonten duwike moro langsung dijopok langsung goleki misalkan nggih. Lek sampean kepengin ro waline niku moto duwiten apa ndak, ngoten lah.
Ki nyoba moro kesake jupuken ndek kesake jupuken duwike. Lek tiange ngamuk lah. Lek tiange ngamuk tapi nyeneni haram, iki njupuk nyolong gak oleh lho, bener mungkin nggih. Tapi lek sampean jupuk moro langsung cetek dianu lho, gak nuturi blas nggih. Nggih, mbo niku ya. Waline anake ya sing jelas. Wis niku lek tiyang nemu hakikane iman. Nglakoni napa wae lezat. Nggih. Lek kita kan ya dereng nggih. Ya, tapi alhamdulillah ngoten lho meskipun gak lezat-lezat nemen ya alhamdulillah salat tasik krasa rasane. Ngoten lho nggih. Sampeyan maca Quran nggih meskipun kita niki penggaweane maca Qur'ane Ramadan sepisan misalkan nggih. Bendinane nggih saulan sepisan semisal nggih. Tapi sampean protes kok bendina maca Quran nggih pas salat ya, maca Fatihah. Maca liyane. Semisal nggih. Tapi paling enggak kita niku sik seneng krungu Quran. Ngoten lho nggih. Paling enggak kita sik gelem maca Quran nggih. Paling enggak kita niku sik ngaku Quran iki mukjizat nggih. Paling enggak kita nggih lumayan wonten apal alif lam mim gawe tahlilan niku ya. Nggih. Quran sing gawe tahlilan niku lho ya. Paling enggak nggih hafal nggih. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Apal kabeh niki insyaallah ya. Meskipun gak ngapalno ngoten lho nggih. Ya alhamdulillah nggih. Aja sampe dadi kaya sapa Armadillo iku ya ambek sapa winginane sing ngomong tirose gak butuh ngapalno Quran nggih. Gak butuh ngapalno Quran karena Quran iki wis napa? Ana komputer, ana anu nggih, ana rekaman, ana aene gak perlu dijaga malih dadi gak perlu di ngapalno. Wal iyadzubillah ya. Ambek sijine mbok penyanyi napa niku ya. Jarene tahu ngapalno Quran tapi nggih wal iyadzubillah. Kok saged kaya ngoten ngono lho ya. Nah, kan berarti gak nemu lezate blas, malah merendahkan. Kita sak mokong-mokonge alhamdulillah sik napa sik iso rada ngrasakno ngoten lah ya. Yang kita baca nggih. Meskipun kadang rada angel ngoten lho nggih maca. Contoh sampean salat apa dina Jumat nyoba nggih maca kahfi nggih. Lek gurung rutin tapi lho nggih. Lek sampean rutin insyaallah wis lancar. Lek gurung rutin kan rada wangel. Ngoten. Lafate ngoten lho nggih. Wis paling enggak kita niku kaya ngoten nggih. Sedikit-sedikit kita coba ngrasakno niki apik, niki enak. Ngoten lho nggih. Pun kalah kali tiyang kafir sing mlebu Islam gitu. Yang kafir mlebu Islam niku kadang-kadang ngerasa enak karena semerap artine Qur'ane. Nggih, kan kata tiyang luar negeri sampean delok wong Inggris mawon saiki ana anue Ramadan barang ana napa? Ana lampione ngoten lah ya lek gak salah nggih, semacam ngoten nggih. Padahal Inggris nggih, sing garai Kristen wong sebagian wong Indonesia biyen nggih wong Inggris penjajah nggih. Yang jajah pun di mana Inggris niku kan nggih Malaysia barang ya. Sebagiane kan nonton pengkristenan apa? Kristenisasi dulu juga nggih. Tapi saniki teng mriko kada tiyang mlebu Islam. Sebagian mereka kan karena mikir nggih. Oh ndek Quran ono niki nggih. Oh ndek Quran nonton informasi niki. Meskipun mereka mikirnya artine ngoten lho nggih. Nah, kita nggih ojo kalah ngoten lho nggih. Kita niki meskipun alhamdulillah maca Quran bahasa Arab lancar nggih, kadang-kadang nggih matos artine ngoten lho nggih. Kadang-kadang nggih kita golek artine ayat kursi misalkan nggih. Kadang-kadang nggih sampean golek artine tahlil niku lho guys, ben minggu atau lek oton tangga gak ono nggih mesti rata-rata maca nggih. Nggih paling enggak kadang-kadang nggih perhatikan artine. Yasin, napa artine Yasin misal ya. Oh gak ono artine atau oh artine niku tirose namai Nabi Muhammad misal ya. Wal Qur'anil Hakim sak teruse. Kadang-kadang mungkin kita cari artinya, tidak hanya membaca Arabe tok ngoten lho nggih. Kalau kita tidak tahu artinya, tidak tahu mengartikan nggih. Ya sampean pun saged ngartino ya gak apa-apa nggih. Lek dereng lho semisal
Kate tuku larang misalkan nggih. Nggih sampean golek aplikasi di HP akeh niki nggih. Aplikasi Quran dan terjemahannya ngoten. Nggih. Paling enggak kan kadang-kadang ngrasakno ngoten lho nggih. Oh, tibae ayat kursi niki isine ngene ngoten. Oh, tibae alif lam mim niku isine tentang orang beriman, bertakwa nggih bertakwa ngoten. Oh, ngen lillahi ma fis samawati sak teruse isine ngeten. Nah, waqala nggih beliau juga mengatakan al mauna fi kitmanisir aqallu minal mauna fi tahawufi ifsyaihi mimman tutliuhu alaihi. Harga nggih menyembunyikan suatu rahasia lek niki hubungannya ambek orang nggih. Harga menyembunyikan suatu rahasia kita nggih. Niku aqallu. Harga menyembunyikan niku lebih ringan nggih, lebih murah daripada harga yang harus kita bayar nggih. Ataupun daripada mauna atau ongkos takutnya kita rahasia niku terbongkarnya dari orang yang kita beri informasi ngoten lho nggih. Naman gak ada tompel ndek bokong misalkan nggih, gede, warnane napa? Ireng atau warnane liyane misalkan nggih. Gaunten tiyang sing ro kecuali ibu bapak sampean misalkan nggih. Soale bayine ndelok nggih. Nah, terus sampean cerita nang koncoe nggih. Cerita nang koncoe aku lho duwe tompel warnane ireng nggih. Karena sampean gak gorong ngaji semisal nggih. Terus sampean foto sampean dudukno nang koncoe wau. Iki lho. Tompele bentuk love misalkan ya. Sampean dudukno rahasia tersebut ke orang lain. Cara harga atau ongkos nggih. Kita menahan mulut gak cerita nang wong tentang rahasia tersebut niku masih lebih mudah daripada kita ceritakan terus kita niki kuatir cerita niku di sampekno nang wong liya. Ngoten lho nggih. Paham nggih maksudnya nggih? Nah, dadi lek sampean gak ada rahasia sing terlalu rahasia, nggih sebaiknya disimpen dhewe, ngoten lho nggih. Gak usah curhat nang wong kecuali lek sampean curhat niku ke orang yang orangnya niki tidak banyak cerita ke orang atau orang ini ki iso nyimpen rahasia. Lek mboten ya sampean critakno nggih nang ndi ceritoe. Ngoten. Aku lho duwe utang apa 50.000 misalkan nggih. Padahal ya 50.000 gak ada misalkan. Tapi durung tak bayar nggih. Nang sinten? Nang Lutfi misalkan ya. Terus kalau cerita nang wong, rahasia ojo critakno lho ya. Aku izin soalnya. Semisal ya. Nah, terus tapi ketika saya ceritakan nggih, alasane kula cerita niku atiku cek plong misalkan nggih. Karena saya niki butuh teman curhat nggih. Atiku cek plong tak critakno. Tapi ketika saya ceritakan, saya niku ada kekhawatiran lek cerita niku bocor nang wong liya nggih. Lebih baik napa dirasa beliau? Ya lebih baik disimpen dhewe. Ngoten. Resikonya lebih kecil. Ngoten. Daripada diceritakan ke orang lain wow. Niki lek enggak ada rahasia sing super rahasia, ngoten lho ya. Yang sebaiknya mungkin disimpan sendiri. Daripada sampean critakno ngen critoe nang dindi ya nggih. Sampeyan critakno ngen malah dadi omongane wong nggih. Niki lek cerita nang wong liya, beda lek kita lho nggih. Lek kita diceritani tiyang nggih, sampean delok-delok oleh enggak cerita niku diceritakno. Pantes enggak diceritakno cerita tersebut ke orang lain, ngoten. Lek sampean diceritani sesuatu cerita, apapun niku, ngoten lho nggih. Lek cerita niku malah menimbulkan orang yang kita ceritai tambah tukaran misalkan nggih atau tambah gawe mafsadah, nggih lebih baik gak usah cerita. Nggih, kecuali lek niku membawa kebaikan. Orang niku cek ro misalkan nggih. Kaya napa? Nggih bin-bin ngoten niku lah ya, kan ono informane ya nggih. Lek gak cerita nang atasane ya gak kira selesai narkoba. Lek misalkan jujur nggih, misal jujur ya. Narkoba mboten
ketangkep nggih. Semisal lek gak cerita, ngoten lho nggih. Meskipun resikone gede, nggih. Kudu cerita kan informane, ngoten lho nggih. Nah, tapi lek mboten foto nggih sebaiknya disimpan. Lek gak foto, ngoten lho nggih. Kathah niki napa ae niki ya. Nggih kecuali wau lho nggih foto diceritakno. Nggih. Lek sampean teng bab riba niku kan ada riba yang boleh, ada riba yang tidak diperbolehkan. Nggih. Riba yang diperbolehkan itu kan karena ada alasan golek fatwa misalkan. Meskipun niku mungkin berhubungan ambek rahasia orang. Rahasia orang terus kita golek fatwa atau rahasia diri sendiri yang sangat memalukan dunia akhirat misalkan gitu. Tapi tujuannya golek fatwa nggih mboten napa-napa diceritakno nang wong sing iso digoleki fatwae ngoten nggih. Mboten nang anuan umum nggih. Moro ditulis ndek kertas dikekno nang napa nang napa jenenge pimpinan majelise ya. Pimpinan majelise diwaca ono ngene. Iki teko Pak sopo? Pak iki lho kan ya ro kabeh sak majelis. Lek memang punya cerita yang rahasia terus kita mbados solusi nggih paranono dhewe wonge ngoten lho nggih. Terus ditakoni. Oleh enggak ngene ngoten lho nggih. Maka kan balike nggih aja sungkan nggih. Lek wonten permasalahan nang sinten mawon sampean tanglet nggih. Aja dhisikno kudu nggawa-nggawa, ngoten lho nggih. Lek memang punya permasalahan nggih sampean budal nang sinten nang Gus Kohar mriku misalkan nggih. Nang murid Buya Ustadz Hadi teng niki Cak Nafek iki nang Hadi Wijaya niku ya semisal ya. Nah, gak ero niki napa nggih. Paranono aja mikir nggawa-nggawa dhisik. Kasarane kan ngoten nggih. Biasane tiyang lak mikir nggawa dhisik nggih. Lek gak nggawa gak enak nggih. Dadi nggawa-nggawa ambek takon nggih. Kan nggawae sethithik takone panjang lebar. Engko mulai-mulai sungkan aku ngono. Sing didhisikno napa? Lek memang penting tangglete dhisik. Nggawa-nggawa urusan liya, ngoten lho nggih. Gadah rezeki ya nggawa, lek ikhlas nggih. Lek sedurung nggih wis takono, ngoten lho nggih. Niku lek kebutuhan wau lho ya. Nggih kaya tiros kula wau Fatihah misalkan nggih. Tahu sampean niki maca Yasin nggih, ben tahlilan mesti maos Yasin nggih. Nggih paling enggak nggih belajar, ngoten lho nggih. Sinten sing dadi guru Quran ndek mriki misalkan nggih. Teng anake Kaji Qadar iki ya gurue Quran nggih. Teng niki Ustadz Nafek Hamid Barang iki kan nggih guru Quran iki Lutfi iki bae ya. Guru Quran. Atau sing sinten Cak Munir. Kan guru Quran kabeh, koncoe dhewe. Semisal memang gorong iso lho nggih. Ojo sampean nggih, orang di sekitar sampean, semisal dereng saged nggih arahkan wis belajar rono, ngoten lho. Nang Cak Mudzakir ya. Wong niku sibuk, ya wis golek liyane, ngoten. Apa wau ya. Pokok tirose beliau harga menyembunyikan rahasia niku masih lebih ringan daripada kita menceritakannya tapi khawatir akan bocornya rahasia tersebut. Waqala nggih beliau juga mengatakan adalu dalilin ala kamali akli rajul nggih. Dalil yang paling bisa menunjukkan nggih sempurnanya akal seseorang nggih. Wong lanang niku saged diketahui akalnya sempurna atau tidak nggih. Niku bisa diketahui sana'uhu ala akroni. Dia niki mau memuji teman-temannya sendiri. Ngoten. Wa dallu dalilin ala tawadhu'i ridahu bi ta'khir fi mautinin yastahiqu fi taqdim. Dalil yang paling jelas tawadhu'nya seseorang laki-laki wau nggih. Niku adalah ridhonya kalau dia niku diakhirkan di tempat yang dia niki berhak untuk didahulukan. Wa dalu dalil yang ikhlasi nggih, dalil yang paling menunjukkan ikhlasnya seseorang niku tidak pedulinya dia akan marahnya orang nggih, akan marahnya makhluk nggih dalam kebenaran ngoten.
Maksudnya contoh sing awal wau nggih adalu dalilin. Dalil sing paling jelas lek akal kita sempurna niku kita akan memuji orang lain. Nggih, kayak sampean delok tiyang ndek pasar nggih, lek barange gak ono, oh tuku nang kono nggih. Meskipun kudu dulure. Sing ditunjukno niku sanes dulure. Teng mriki sanes tokoe Pak Tumbaso nang sing nika lebih murah misalkan nggih. Meskipun sing kono niku lebih rame timbang toko kene. Niki misalkan lek pedagang nggih, semisal nggih. Nah, niku sempurnanya karena dia niku napa intine seneng kesenenge dulure. Angel tapi niki lho angel ya. Niki lek pedagang. Sampeyan lek dadi pedagang kan gak ngoten biasa. Lek gak ono ya wis gak ono ngoten lho nggih. Meskipun ero nggih, tanggoe persis bedake ndek jejere niki ono. Gak akan memberi informasi sampean. Nggih kan? Karena umumnya kita nggih ngoten, ngoten lho. Nggih gak apa-apa, ngoten lho nggih. Mboten dilarang juga ngoten niku. Sing gak oleh niku lek sampean mara ngelekno wong liya, ngoten. Kebanyakan orang niku ingin bermusuhan dengan orang lain. Kebanyakan niku pasti menyembunyikan kebaikan orang lain, nggih. Kebanyakan niku pasti akan menyebarkan kejelekan orang lain. Nggih, niku lek kita bahas toko misalkan nggih. Atau napa nggih kayak politik ngoten lho nggih. Politike tiang politik partai atau mungkin politike ustad-ustad atau kiai ngoten nggih. Nggih angel ngoten niku rada. Nah, kan wong nggih kepingin awake dhewe sing unggul nggih. Ditakoni wong ya wis kudu aku sing jawab misalkan nggih. Gak kira dilempar ke orang lain. Contoh ya, lek orang niku jelas-jelas sempurna akale, dia niku akan mengakui semisal dia niki ndak mampu, koncoe sing mampu. Ngoten lho nggih. Koncoe sing mampu pasti dicontohkan ke temannya. Temanku iki lebih mampu timbang aku. Temanku iki sing ro timbang aku. Intine ngoten lho nggih. Nah, karena kalau dia mau memuji orang yang levelnya sama nggih. Misalkan kayak kula ustad nih, kula ustad nggih, Gus ya, kudu ustad ya. Nah, semisal ya. Terus wonten ustad lain semisal. Ustad lainnya niki pinter mulang wong nggih, pinter ngaji Quran misalkan. Lek akale kita niki sempurna, kita juga akan memuji. Oh ustad iku apik wacoane, pinter gak apa-apa belajar nang ustad niku tentang qiraah. Semisal nggih. Kita nggih ngakoni lek qiraahe apik, semisal ya. Nah, nggih gentleman nggih ya, ngakoni apike, ngoten lho nggih. Dia meyakini fadl niku milik Allah, Allah memberikan anugerah bagi siapapun yang Allah kehendaki. Kenyataan anugerah tersebut ketepaan kudu aku saiki, ngoten lho nggih. Ketepaan anugerah diberikan pada orang lain. Ngoten. Ya, tapi kan angel, ngeten iki angel. Ngoten lho nggih. Nggih kaya kerja ngoten niku lho nggih. Di kantor kan nggih ngoten ajarene, saingan ambek koncoe dhewe. Meskipun padha kanca berjuang teko nol nggih, gak kepingin koncoe sing munggah pangkat nggih. Kudu awake sing munggah. Dadi nggih nang bose cerita elek-eleke tok ngoten nggih. Lek sing napa pegawai kantor wau niku arek pondokan nggih diceritakno eleke sing penting gak goro ngoten nggih. Tapi kan padha ae ngoten lho ya. Aku gak goro Pak iki eleke ngene. Tapi gak disebutno apike. Ngoten lho nggih. Awake duwe elek akeh sing disebutno apike tok. Eleke gak disebutno. Lek hubungannya ambek kanca nggih. Wis pokok ngoten lah intine. Pokok kita niki lek bener-bener sampean ngaku dadi dulur, temenan dulur nggih, sing bener-bener dulur, baik dulur kandung ataupun dulur kanca nggih. Dulur Islam niku pasti akan seneng lek wong liya nggih gada kesenengan. Lek kita sik ngrasa gak seneng, yes kita menungso nggih. Sik maklum kan gada syahwat. Tapi mun diterusno, ngoten tok lho nggih. Nek sampean gak seneng tanggae tuku mobil anyar, nggih paling gak berusaha gak
delok ngoten. Nggih metu omah iku min fadlillah, iku min fadlillah. Cek gak napa? Lek diterusno ngen kan suwe-suwe. Oh, ngoten. Golek watu sampean antem. Golek cat moro bengi-bengi sret ngono tok. Ono CCTV gak ono, langsung dianu sagetan. Tapi lek kita niki memaksa diri, iku min fadlillah, min fadlillah. Suwe-suwe kan nggih krasa wis niku min fadlillah. Ngoten. Kayak Pak Irul ngeten nggih. Kerjae napa? Wis lungguh. Ngeten tok ketoke. Ketoke lak meh lungguh tok ah. Ana wong teko diisi. Nggih enggak golek pelanggan, enggak golek apa lho Pak Irul. Sampeyan anu kan gak golek, gak gawe iklan, ya gak gawe anu nggih. Anu kan teko dhewe. Gak koyo kaji kodar ngeten nah. Kaji kodar sik kudu munggah dhisik. Kadang munggah genteng sik mlebu nang jero-jero barang gitu. Tempatnya sulit-sulit nggih. Cak Oot niku kudu gawe napa lampu gede sik nglebokno benang nggih. Mungkin ana pelanggan lain benangnya genti dicopot dan lain sebagainya nggih. Nah, lho kan ana fadhole dhewe-dhewe, ngoten lho nggih. Masing-masing kita nggih asline duwe, ngoten lho nggih. Masing-masing sampean kan nggih enggak ada kelebihan kiambek-kiambek. Nah, lek ketepaan koncoe kita niku duwe menurut kita lebih, ngoten lho nggih. Menurut kita lebih. Niku lek iso nggih diusahno melok seneng. Ngoten. Lek zaman sakniki kan jarang kayak ngeten nggih. Lek kula sik cilik singen nggih. Contoh misalkan kayak contoh kayak Yai Mat nggih, Ahmad Zamasyari singen. Niku zaman biyen nggih. Zaman biyen niku lak tiang duwe TV warna niku juwarang ayang. Biyen niku nate tumbas TV warna nggih gede. Niku kabeh dulure lho diceluk, didudui. Nggih mek didudui ngoten tok. Ngoten lho nggih. Tujuane cek melok seneng. Nggih wong biyen ya seneng kabeh, ngoten lho. Mboten ana sing iri, gak ana sing TV anyar ae diduduk-dudukno gak wonten. Tujuane memang semacam niku. Wong biyen lak ngoten nggih. Rata-rata tiyang biyen lak duwe kesenengan nggih, koncoe didudui. Paling enggak nggih didudui, ngoten tok. Mboten mek mantenan tok nggih. Duwe barang anyar, duwe mobil anyar, dulur-dulure dijak metu. Nggih. Duwe kendaraan ponakane ayo dolen nang ndi misalkan. Ya, duwe sepeda ngoten tok ae mungkin ya. Nah, ponakane dijak dolen nang ndi. Lho kan menampakkan kegembiraan wong liya maksudnya napa nggih? Mengajak orang lain itu cek gembira dengan gembiranya kita juga, ngoten lho nggih. Ya saniki kan nggih rodok berubah titik nggih. Sebagian orang kan ngoten nggih. Mas yo duwe napa ayo wis dulurku ya dulur ngoten. Nah, sebagian kan ngoten nggih. Belum tentu ngejak seneng. Maksud kula niku ngejak cek melok seneng. Ngoten lho nggih. Belum tentu, ngoten lho nggih. Nah, nggih ngoten niku ya. Sing rodok ngejak melok seneng paling nggih nggadha omah anyar ya. Lek nggadha omah anyar kan sampean sik ngundang dulur-dulure. Alhamdulillah entuk omah ngene-ngene. Dulur sampean ya sik seneng ah insyaallah. Alhamdulillah wis duwe omah dhewe ngene-ngene. Nggih biasane ngoten nggih perlu kebiasaan nggih. Perlu ana sing nuwani juga kan nggih. Lek gak nggih dhewe-dhewe ngoten. Nggih niku wau angel tapi ngoten lho nggih. Tapi lek angel saged dilakoni nggih wau ganjarane nggih gede. Kalau kita memang mau mengakui kelebihan orang lain. Kita punya kelebihan, orang lain punya kelebihan. Kelebihan kita mungkin terbatas, kelebihan orang lain melebihi kelebihan kita, melebihi batasan kita. Kita pun nggih ikut senang. Lek saged. Lek gak saged nggih wau paling enggak pun sampai nglakoni, ngoten lho nggih. Paling enggak pun sampai bertindak napa? Bertindak untuk melakukan ketidaksenangan di dalam hati. Nang wong liya wau nggih. Lek adalu dalilen nggih, lek napa? Petunjuk paling jelas tawaduknya niku dia ridho semisal ada di belakang padahal hakikine niku berhak ada di depan.
ketepaan teko tahlilan kok terakhir nggih wis longgo ndek mburi. Mboten ngenteni kudu di panitia iki misalkan. Nggih wis longgo ndek mburi ya ndek mburi. Iki semisal ngoten lho nggih. Kiai-kiai kita kathah sing nyontohaken ngoten kathah kan nggih kiai-kiai kita. Nggih. Nggih lek kita teng majelis ngiki nggih kula mboten nganu tapi bapak kula lak ya ngono kadang nggih teko mburi ya wis mara lungguh ndek mburi. Lek wonten tiyang sing kenal mara di majuno nggih baru mungkin gelem maju. Nggih lek enggak nggih ndek mburi. Ngoten. Wa dalu dalilen nggih. Dalil kalau dia niki tidak peduli dalil wong niku ikhlas nemen. Niku gak peduli lek membuat orang lain murka, sing penting Allah mboten murka. Ngoten. Meskipun wong liya gak trimo selama dia bener nggih. Bener niki yang dia jalankan. Ngoten. Lek wong kaya ngoten ikhlas temenan. Wa qala ad-dunya syai'an la tarif lahuma Allah alam bisawab. Yen lek kepengen sampean gak ikhlas ngene ya. Cek sik lumayan ikhlas ya, sak menten sik. Insyaallah ikhlas kabeh tapi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka lana